Kaya ngopo agungi Allah iku, mulya sajroning panguwasan agung sakabehe. Langit nyeritakake kemuliaane lan martakake pakaryane. Dino ganti dino, dheweke terus nyeritakake lan wengi ganti wengi sakabehe manungsa nyeritakake panjenengane. Allah nyiptakake langit lan bumi. Panjenengane uga nyiptakake manungsa saka lebu lemah lan menehi napas kauripan ing sajroning irunge. Allah Maha Pengasih nyiptakake manungsa lanang lan wadon miturut gambarane supaya panjenengane duweni hubungan karo manungsa. Kawitane manungsa mituhu lan mulyakake Allah, uga urip kanthi tentrem karo panjenengane. Nganti ing sawijining dina, iblis nyoba wong wadon iku supaya mangan woh larangan. Dheweke uga menehake marang wong lanang iku supaya mangan uga. Lan pinangka akibate, manungsa mbrontak marang Allah lan baleni dalane dhewe. Kanggo upah dosane iki, manungsa pinisah saka Allah lan kausir metu saka Taman Eden. Nanging Allah tetep ngasihi manungsa. Panjenengane ora pengin dipisahake saka ciptaane. Nanging kepiye o, Allah mau suci lan sumber keadilan kang sampurno. Wondene panjenengane ora meni pahukuman marang dosa. Ing sakjerone kitab sucine, Allah nyatakake rancangane kanggo nyelametake donya saka hukuman. Manungsa kawitan kang ngerti rancangan iku yaiku Abraham. Abraham yaiku manungsa kang bener. Allah janjeni berkati dheweke lan dadekake keturunane kaya dene pasir ing segara lan lintang ing langit. Kanggo muji kasetyaane, Allah njaluk Abraham supaya ngorbanake anake minangka pisungsung marang Allah. Abraham percaya marang Allah lan pingin miturut marang panjenengane. Nanging, nalika dheweke ngangkat pedang arep mateni anake, malaikat ngendhekake. Malaikat nyumurupi Abraham wedi asih ing Gusti lan kepingin ngabekti. Sabanjure, Abraham nyumurupi ana wedhus lanang kang sungune temangsang ing gegerumbulan. Dheweke ngurbanake wedhus lanang iku pinangka ganti anake. Kanthi mengkono, Allah nuduhake marang Abraham menawa wedhus lanang utawa kewan sajenise kudu dibeleh pinangka sesulih dosa sawetara nganti tumekaning wektu Allah nyiapake kurban kang sampurno. Dosa kang bisa misahake manungsa saka Allah kaganti dening kurban kang mulihake sesambungan antaraning manungsa lan panjenengane. Kitab suci medharake sawijining titah kang wus njalma dadi kurban kang sampurno kanggo pepuliing sakabehe dosa manungsa. Kaya dene wedhus lanang kang ganti anake Abraham,
mengkono uga panjenengane kang rawuh iku dadi sesulinging manungsa saengga dosaning manungsa diapura. Akeh wong kang nyebut Al-Masih panjenengane rawuh kanggo ngrukunake manungsa lan Allah saklawase. Para nabi wis akeh paring pitedah bab Al-Masih kanthi gamblang atusan taun sadurunge panjenengane rawuh. Nabi Yesaya sadurunge wis menehi weruh menawa kelahirane mujudake sawijining mujizat. Sawijining kenya bakal ngandhut jabang bayi sing kaaran putrane Allah ing pangertian rohani. Nabi Mika ngabarake menawa Al-Masih bakal lahir ing Bethlehem. Sawetara iku Nabi Zakaria menehi weruh menawa piyambake arep tindak nyang Yerusalem kanthi nunggang puldi lan dikhianati Yudas salah sawijining pandereke. Nabi Yesaya menehi weruh bab apa sing arep ditindakake Al-Masih nalika panjenengane rawuh. Sing kamulyakake dening Gusti bakal martakake kabar sing becik marang wong-wong kang sengsara, ngrumat kang padha lara atine, martakake pembebasan marang kang kinunjara. Lan menehi weruh bab taun rahmat Tuhan. Dadi sapa to Al-Masih iku? Ing abad kapisan rawuh sawijining nabi kang kasebut Isa. Akeh wong ngandhakake yen dheweke iku sawijining pribadi kang wis dinubuatke dening para nabi sadurunge. Apa bener mangkono? Apa uripe wis jumbuh karo sebutane? Apa Isa luwih agung luwihi nabi? Sak teruse iki lho lelakon urip panjenengane kang ada dasar marang catetane para saksi miturut kitab suci. Supaya kita bisa mangerteni lan jupuk manfaat saka lelakon uripe Isa, mulane Isa ditindakake dening sawijining pelakon sanajan ora ana kang jumbuh nglakonake. Duh Sang Theophilus, sedaya lelampan ingkang dumados ing kalangan kita, sampun kula titip priksa lan kula serat ing buku dados cariyos ingkang tumata kagem panjenengan. Ing pangangkah sageta panjenengan nguningani bilih sedaya menika wau saestu leres. Nalika Sang Agustus jumeneng nata agung ing Rum, lan nalika Sang Herodes jumeneng ratu ing Yudea, Gusti Allah ngutus malaikat Jibril manggi sawijining prawan saka Nasaret. Prawan mau aran Maryam. Aja wedi Maryam, awit kowe oleh sih kanugrahan ing ngarsaning pangeran, kowe bakal ngandhek lan babar putra kagung, iku asmane Yesus. Kados pundi? Kula tasih prawan. Sang Roh Suci bakal nedhaki kowe, mulane putra kang bakal miyos iku bakal kasebut suci putraning Allah, kang kratone langgeng salawase. Maryam budal menyang kutha ing tanah Yehuda perlu nuweni Elizabeth sanae kang uga lagi ngandhek lawan elok. Mbak Elizabeth, Maryam. Katangku Maryam. Kowe iku wanita kang paling pinerkahan. Pinerkahono wae ing kandutanmu. Sebab nalika aku krungu salammu, bayi ing kandutanku gronjah kegirangan. Nyawaku ngluhurake Allah. Lan rohku bebungah ing Allah juru selametku. Piwet saiki, saking turun bakal nyebut aku Rahayu. Warga Nasaret, Sang Noto Agustus ndawuhi supaya dianake cacah jiwa ing tanah jajahan Galileo lan Yudeo. Wong kabeh kudu ndaftarake diri sawiji-wijine ing kutha kelahirane dhewe-dhewe. Kita golek panginepan
Maryam mangkat menyang Betlehem ing tanah Yudeo, daftarake diri bareng karo Yusuf pacangane, nanging ora entuk kamar panginepan, panginepan kang ana mung kandhang kang nista. Kacarito ing jajahan kuno ana pangon-pangon kang jaga pepantaning kewane ing bengi iku. Dumadaan ana mulai kating pangeran, jumeneng ing sak cedhake sarta padha kasorotan cahya kamulyaning pangeran. Dina iki wis miyos juru slametmu ya iku Sang Kristus kang jumeneng Gusti. Para pangon padha rerikatan deleng sang jabang bayi kang sumeleh ing pamakanan. Ya pangon iku kang nyebarake Injil kang kawitan bab wiyose sang juru slamet. Bareng wis ganep 8 dina sang timur disupiti lan asmane katetepake Yesus. Yusuf lan Maryam banjur mbekta sang timur menyang Yerusalem, kacaosake marang pangeran. Ing padalaman suci ana wong mursid lan ngabekti marang Allah kang pinaringan wangsit dening Sang Roh Suci yen bakal ora mati sadurunge ndeleng Sang Kristus. Wong iku jenenge Simeon. Duh Gusti, sak menika abdi paduka kesah klayan tentrem rahayu. Kulo sampun nyumurupi kawilujengan saking paduka. Bocah iki wis kapiji dening Allah. Kabar kaono kabeh. Sawise ngrampungake kabeh kang kudu dilakoni miturut angger-anggering turet, banjur padha ninggalake Yerusalem bali menyang Nasaret. Bareng Yesus wis yuswa 12 taun, Yusuf lan Maryam bekto Yesus menyang Yerusalem mahargya riyaya Paskah. Nanging bareng wayahe bali Yesus kantun dene Rama ibune ora ngira. Rama ibune bali menyang Yerusalem goleki Yesus. Sawise 3 dina ketemu ing padalaman suci lagi lenggah ana ing satengahe para alim ulama. Anake sapa iki? Kok wasis temen? Lare menika momongan kula. Saking Nazaret, kersa ngapunten menawi klatu wonten. Kabeh kang krungu padha gumun. Angger, ya kene kowe kok mangkono. Apa piye mung golek kowe kelawan susah? Kenging menapa matur sikula, kula ora wajib wonten ing dalemipun Sang Rama. Sang Timur Yesus kondur ing Nazaret. Panjenengane saya mundhak wicaksana sarta antuk siye Allah lan manungsa. Ing 15 taun paprintaning Sang Noto Tiberius, nalika Pontius Pilatus jumeneng gubernur tanah Yudeo lan Herodes raja wilayah Galileo, Hanas lan Kayafas imam agung, Gusti Allah paring pangandika marang Nabi Yohanan ing Oror Samun. Piyambake banjur ndelajahi tlatah Yarden kabeh, ngundangake baptisan pamratobat murih apuraning dosa. Padha mratobato lan kabaptiso. Kama Allah bakal ngapura dosamu. Kaya kang tinulis ing kitab Nabi Yesaya. Ono swara ing ora-ora. Dawisno margining Allah. Lurung-lurunge lencengno. Saben jurang kaurukono. Gunung lan puntuk karatakno. Kang menggak menggok lenceng no, kang mendak mendukul ratak no,
lan wong kabeh bakal weruh karahayon kang saka ing Allah. Kulo kedah nglampahi menapa? Nggih, kulo nglampahi menapa? Tetesane ulo bedudak. Kulo kadawuhan menapa? Tedano, pundi margi ning tobat niku? Sing duwe klambi loro. Menehono. Siji karo wong sing ora duwe. Lan sing duwe pangan sedekaho. Guru. Kula juru mupu beo. Kedah kados pundi? Ojo mupu ngluwi kang wis katemtokake. Lan menawi kula kedah kados pundi? Ojo ngrampas duit ing liyan. Lan ojo meresopo wae. Nrimo ing belanjamu dewe. Menopo sampean Sang Kristus? Aku mbaptis nganggo banyu. Nanging ono kang kuasane ngungkuli aku. Nguculi agemi trumpah wae aku ora patut. Panjenengane iku kang baptis kelawan roh suci lan geni. Tampah kanggo nampi ono ing astane. Gandum kaklumpuk ake ing lumbung. Dini merambuti ka obong. Sang Roh Suci nedha Yesus pindho manuk doro. Nuli ana swara kang kaprungu saka langit. Iki putrane ingsun kinasih kang dadi kepareng ingsun. Nalika wiwit makarya Yesus yuswa 30-an. Kundur saka Yarden panjenengane kapenuhan ing Roh Suci lan katuntun roh menyang Ororo Samun. Banjur kagudho dening iblis 40 dina tanpa dar apa-apa. Iblis nuli matur mangkene, menawi panjenengan putranipun Allah kadawuhna selo menika dados roti. Wis katulis, manungsa iku ora urip saka roti wae nanging saka sabdaning Allah. Iblis tumuli nggawa Gusti Yesus menyang papan kang dhuwur lan nedhake kabeh krajan ing jagat. Panguwaos lan kamulyan menika sedaya, kula ingkang gadhahi lan kula saged nyukaken dhateng sinten kemawon ingkang kula kajengaken. Mila menawi panjenengan nyembah dhateng kula, sedaya menika badhe dados kagungan panjenengan. Wus katulis, sembahan Pangeran Allahira. Ya kuwi kang kudu sira bekteni. Iblis nuli nggawa Gusti Yesus menyang Yerusalem lan kaju menengake ing wuwungan padaleman suci. Menawi panjenengan putraning Allah, sumangga anjlok saking ngriki, awit wonten seratan, panjenengane bakal ndhawuhi para malaikate nadai sira, supaya sikile ora aja kasandung ing watu. Wis katulis. Sira aja nyoba marang Gusti Allahira. Thank you.
Yesus nuli rawuh ing Nazaret panggonane nalika panjenengane kagulawentah. Angger. Dalem. Nuli rawuh ing papan pangibadah kaya adate ing dina Sabat. Banjur keaturan maosake ayat saka kitab Nabi Yesaya. Awit ingsun wis kapiji ngasto kabar becik mring wong miskin. Ingsun uga kautus martakake luari wong kinunjara lan ngelekake wong wuta. Ngluari wong-wong kang katindes. Ngundangake yen taun kang dadi keparenge pangeran wis tekan ditimangsani. Wah, ngiramake banget. Ayat iki wis kayak tenan ing dina iki, sajroning kowe padha ngrungokake. Kitab suci kayak tenan. Nanging rak mung sang Mesih kang bisa nggenepi janji iki. Kepiye kita bisa sumuruh? Kowe mesti bakal ngucapake paribasan marang aku. Hei dukun, warasno awakmu dhewe. Kabeh kang kok tindakake ing Kapernaum, iku tindakno uga ing tanah asalmu. Pituturku ing kowe, ora ana nabi kang kajen ing tanah asale dhewe. Srana ngendikan mangkono iku, Yesus nilakake yen panjenengane iku Sang Mesih kang jinebadan dening Gusti Allah dadi juru slamet. Ewa semono wong Yahudi padha ora nampani. Wong Yahudi ngudi pisaning njero kaki Yesus menyang jurang. Nanging Gusti Yesus neratas saka tengahe wong akeh. Banjur tindak menyang Kapernaum kutha ing Galileo. Penjajahane Rum tetelo ing ngendi-endi panggonan. Bangsa Yahudi nganti-anti rawuh Sang Mesih kang bakal ngentas saka penjajahan. Tentrem rahayu ing kowe. Kagem ing panjenengan ugi. Kraumu bisa tak nggo, Simon. Monggo. Panjenengane ora nilai kita, to? Gusti mugi kersa ngandika. Ngandika, Gusti. Inggih, Gusti. Ngandika, Gusti. Ana wong loro ndedonga ing padeleman suci. Sing siji Parisi, sijine juru mupu beo. Wong Parisi ngadeg misah lan ndedonga mangkene. Matur nuwun Gusti, dene kula sanes tiyang serakah cidra lampah bedang kados tiyang-tiyang sanes lan boten kados juru mupu beo menika. Kula siam kaping kalih seminggu saha kula misungsungaken prosdasan. Juru mupu beo iku ngadeg ana ing kadoan, temunga ing langit wae ora wani tumuli tebah-tebah dodo kanthi ngunjuk mangkene. Gusti kawula tiyang dosa kawelasana. Rungokno. Bareng padha mulih juru mupu beo iku kang kaanggep bener, dudu wong Parisi. Awit sapa kang luhurake awake bakal kaasorake? Sing sapa ngasorake awake bakal kaluhurake. Saiki nengau menyang panggonan kang jero. Jalamu tibakno supaya oleh iwak. Oh, guru, sedalu muput kulonjolo. Ewa semanten tanpa asil.
nanging krono paduka dawuhi kula ngestokaken. Yakobus, yo kanan. Paduka tilar Gusti. Kula tiyang dosa. Aja wedi. Wiwit saiki kowe dadi juru amek wong. Moro suwana ing ngarsaning sun, rungokno pangandikaning sun temah sira bakal urip. Podho ngupaya Gusti Allah mumpung isih karso disowani. Podho sesambato mumpung panjenengane isih ana celakan. Wong duraka ninggalo dalane lan wong ala ninggalo pangrantame. Podho meratobato temah dosamu kaapura lan uripmu bakal bungah sarta tentrem rahayu ngirit lakumu. Panjenengane rawuh mrene, delengen. Gusti, Gusti Yesus, nyuwun tulung Gusti, paduka wilujengaken. Anak kula istri ontang ating mepejang Gusti. Monggo, monggo Gusti pari kawelasan. Nuwun sewu pak, larinipun kelajeng tilar sampun ngrebeti guru malih. Aja wedi, kumandelo anakmu bakal selamat. Aja nangis. Bocahe ora mati mung turu. Ger. Tangio. Bocahe wene ana mangan. Piwelingku, aja kok critakno sapa-sapa. Sawuse iku Yesus mirsa juru muku beya karan Matius Lewi lagi lungguh ing gerbang kutha nampani setoran pajak. Aku.
Yesus nuli minggah ing gunung perlu ndedonga. Ing kono panjenengane ndedonga sawengi muput. Bareng wis raina, Gusti milih murid 12 kang kasebut rasul. Simon kang uga kasebut Petrus. Lan Andreas sedulure. Yakobus. Lan Yukanan. Filipus. Bartolomeus. Matius. Thomas. Yakobus anake Alfius. Lan Simon kang karan wong Selot. Lan Yudas sedulure Yakobus. Lan Yudas Iskariot kang ing tembe lagu cidro. Rahayu kowe kang mlarat amarga kowe kang duweni kratoning Allah. Rahayu kowe kang saiki kaluwen marga bakal kawargan. Rahayu kowe kang saiki nangis awit kowe bakal gumuyu. Rahayu kowe menawa disengiti, disingkang-singkang lan diwawodo sarta dianggep ala ing wong amarga saka putrane manungsa. Padha bunga-bunga lan suka-suka amarga sanyatane gedhe ganjaramu ana ing swarga. Awit para nabi iya digawe mangkono dening para leluhure. Sembelas, pitulas, wolulas, songolas, rongpuluh. Wes kabeh. Apa maksudmu wes kabeh? Wilai kowe he para wong kang sugih. Awit kowe wes padha tampa panglipur saka kasugihanmu. Dheweke ora kepengin sugih. Mestine ora waras. Wilai kowe kang saiki gumuyu. Amarga kowe bakal nandang susah lan nangis. Bilai menawa wong kabeh padha ngalembono marang kowe. Awit iya kaya mangkono iku panggawene para leluhure marang para nabi palsu. Rungokno he kang rungokake pituturku, tresno marang mungsuhmu. Beci ana wong kang nyengiti marang kowe. Kang nyupatani kowe suwono berkah. Kang nyujanani kowe dungakno becik. Sing sapa nangani pipimu sasisih. Sisihe pisan ulungno. Lan sing sapa ngrebut jubahmu cek ben ngepek kotangmu pisan. Wong kang jejaluk marang kowe weneh ana. Menawa barang darbekmu dijupuk wong, aja kok jaluk baline. Tandukno marang wong, opo kang kok karapake tumanduk ing awakmu. Menawa kowe tresno mung marang wong kang resnani kowe, iku kowe oleh pituwas opo. Para wong dosa ra iya padha tumindak mangkono. Menawa kowe mbeciki wong kang padha mbeciki kowe, iku kowe oleh pituwas opo. Para wong dosa ra iya padha tumindak mangkono. Piye, dene panjenengane ngemek wong iku, malah omong barang. Cici.
ora. Tresno marang mungsuhmu. Podo beji ono sarto siliono tanpa ngarpar baline. Temah gede ganjaramu. Awit kue bakal dadi putrane ngalah. Margo panjenengane sae tumrap wong becik lan wong ala. Dipodo ambek welasan, kaya ramamu iyo ambek welasan. Gusti nyuwun tulung. Aja ngukumi, temah ora diukumi. Aja ngadili, temah ora diadili. Ngapura, temah kaapura. Pari ngopi tedah, Gusti. Weneono, temah bakal kawenean. Sebab ukuran kang kok anggo bakal kaanggo ngukur kowe. Wong buta ora bisa nuntun wong buta. Awit loro karone bisa nyemplung blumbang. Yo kene tatal ing mripate sadulurmu kok weruhi nanging balok ing mripatmu ora. Paduka tuntun Gusti. Kula betah panjenengan sak menika Gusti. Rahayu ibu ingkang garbeni sono sepi paduka. Luwe rahayu wong kang krungu pangantikaning Allah lan gatekake. Aku kepengen kenal wong iki. Rumangsamu apa dheweke iku sang musik? Wong Parisi iki ngaturi dahar ing omahe. Nuli Yesus rawuh ing omahe lan ngembul dahar sesarengan. Ayo bocah-bocah metu, ayo krungu ora metu. Lari-lari menikon dablek, terdaman ribet. Apa karepe mrene? Mbah, ra ngerti aku. Lagi apa wong iku? Pancen dhewe iku nabi, mesti ne ngerti sapa kang gabyo sikile iku. Dheweke mesti ngerti yen iku wong dosa. Aku ngerti sapa wong iki, Simon. Rungokno pituturku. Ana wong loro utang marang wong potang. Kang siji 500, sijine 50 dinar. Gandeng karune ora bisa nyaur. Wong potang mau banjur nglilakake utange. Endi sing luwih nresnani wong potang iku? Kulo kinten ingkang langkung kathah sambutanipun. Kowe bener. Delengen wong wadon iki. Aku teka ing omahmu nanging kowe ora ngresiki sikilku. Mongko dheweke ngresiki sikilku nganggo luwe lan rambuté. Kowe ora ngarasi aku. Nanging wong wadon iki ora kendhat ngarasi sikilku. Kowe ora nglengani sirahku. Nanging dhewe ing grujuk sikilku nganggo lenga wangi. Bruhono. Gedene katresnane nelakake dosane kang akeh iku wis kaapura. Nanging kang kaapura sedithik, katresnane iya sedithik. Dosamu kaapura. Kumandelmu mitulungi baliyo kelawan tentrem. Kula. Kula. Yesus tindak martakake Injil kratoning Allah kadherekake sakabate 18 lan sawetara wanita kang wis kawarasake anggone kasurupan demit. Yaiku Maria kang karan Magdalena, Yohana Sumaikusa juru gedonge Sang Prabu Herodes, lan Susana.
nanging Herodes raja wilayah Galileo kang katetepake dening pamarintah Rom ngunjara Yohanes Pembaptis sebab dheweke ngilekake anggone nikahi bojone sedulure. Piye? Wektal kula dumugi gerbang kita Nain, iring-iringan layon langkung. Ingkang pejam menika anak untang antengipun Mbok Rondo. Nalika Yesus mirsa, tuwuh trenyuh lan welasipun. Lajeng demek layon sarta ngendika. Angger, tangio. Lari wau lajeng tangi. Lan kapasraken dening Yesus dateng mbokipun. Matura, mengkene. Paduka menika ingkang badhe rawuh. Menapa kedah nenggo sanesipun malih? Guru. Guru. Yukanan ngutus kula matur, menapa paduka menika ingkang pinesti rawuh menapa sanesipun malih? Baliyo lan critakno apa kang kok deleng lan kok rungu? Wong wuta bisa ndeleng, wong lumpuh mlaku. Rahayu wong kang ora kecuan ing bab aku. Pak, gendong, Pak. Gini, naku-naku. Bisa waro? Ya, aku waro Yesus. Ana wong metu nyebar wiji. Kang tiba ing pinggir dalan kapidak-pidak wong, lan dicucuki manuk nganti entek. Dene kang tiba ing padasan, ya bakal tukul nanging njur garing margo ora oleh banyu. Kang tiba ing tengah eren, tukul bebarengan karo eri nanging njur mati kalindih. Wiji kang tiba ing lemah becik, ya tukul lan ngetokake woh, tikel satus. Gusti, kenging menapa to kok ngendikan mawi pasemon? Kowe diparengake nyumurupi kekeraning kratoning Allah. Nanging mring liyan adapur pasemon, supaya nadian deleng nanging ora weruh, krungu nanging ora ngerti. Pasemon mau tegese mangkene. Wiji iku pangandikane Allah. Kang tumiba ing pinggir dalan iku wong kang wis padha ngrungu, nuli iblis marani sarta ngilangi saka sajroning atine supaya aja padha percaya lan kaslametake. Kang tumiba ing padasan iku wong kang krungu pangandika lan nampani kelawan bunga, nanging ora ngoyot, awit cethek percayane. Bareng kena cobaning urip, banjur murtad. Kang tumiba ing eren iku wong kang ngrungokake pangandika nanging sajrone tukul iku tumuli kalindih ing rasa sumelak kasugihan lan kanikmataning urip temah ora bisa ngetokake woh kang mateng. Ana dene kang tumiba ing lemah kang becik iku wong kang sawise krungu pangandika tumuli nyimpen ing ati kang becik sarta cumadang temah metokake woh kelawan mantep. Ora ana wong nyumedian banjur ngurepi tumpu utawa ndekek ing lungan. Nanging mesti numpangake ing jodhok supaya madangi wong kabeh kang mlebu ing omah. Sebab ora ana barang kasidhem kang ora bakal kasumurupan, ora ana wadi kang ora bakal kawuruan teman kawiya. Mula patrapmu ngrungokke iku gatekno. Amarga sapa kang duwe iku bakal kaparingan, nanging sing sapa ora duwe iku bakal kapundhutan dalah apa kang kanyana duweke. Guru, paduka dipun tenggo ibu sawo poro sederek paduka, wonten ing Jawi. Ibu lan poro sedulurku iku wong kang ngrungokake pangandikaning Allah banjur dilakoni. Ing sawijining dino,
Gusti Yesus sesarengan karo para sakabate lan ngandika, "Ayo, padha nyabrang." Sajroning lelayaran, Gusti kesaren. Ana ing ngendi pangandelmu? Kacarita lakune wis tekan ing tanah Gerasa, ing sabrangi tanah Galileo. Yesus, putra ning Allah ingkang maha luhur. Kawula nyuwun. Sampun misakit kawula. Sapa jenengmu? Legion. Gusti sampun nginten kawula ing curangin pecah. Keparang kawula sami lumebet ing pantan babi menika. Hei! Bali! Andep! Andep! Demit-demit mau banjur podo metulan manjing ing pantan babi. Lungo sekok kene. Curu sihir, tinggal no. Tinggal no bangunan iki. Tinggal no. Nyingkir sekok kene. Keparang kulon derek patuko. Tengoh, pundi kemawon. Mulyo, ceritakno kabeh kang kok alami. Gusti Yesus lan para sakabate nyingkir menyang kutha Betsaida. Nanging wong akeh padha weruh nuli nututi panjenengane. Bareng wusuruk Petrus munjuk. Gusti, kadawuhono tiang-tiang meniko
sami kisah patus tedan lan pasipengan ing dusun-dusun sakiwa tengen ngriki. Awit panggilan meniko sepet. Kue dewi wae kang podo meneh mangan. Ingkang wonten namung roti gangsal lan ulam kalih. Pinujia duh pangeran Gustining sarwa dumados ingkang ngedalaken roti saking bumi. Kandane wong akeh. Aku iki sapa? Wonten ingkang mastani Yohanan Pembaptis. Ugi Nabi Elia. Wonten malih ingkang mastani salah satunggaling nabi ing jaman kino ingkang sampun wungu malih. Yen panemumu dhewe. Aku iki sapa? Sang Kristus saking Allah. Ojo cerita sopo-sopo. Putrane manungso iku pinesti nandang sengsoro. Ditampik lan disedani. Nanging ing telung dinane bakal kawungokake. Apa ana kang arep melu aku? Kulo badhe nderek Gusti. Nanging keparenga kulo pamitan rumiyin dateng brayat kulo. Wong kang wiwit mluku mongko banjur noleh memburi iku ora pantes tumrap kraton ing Allah. Sing sapa kepengin ngetut mburi aku, kudu nyingkur awake dhewe manggul salpi saben dina lan ngetutake aku. Sing sapa kumudu kudu ngrekso nyawane bakal kelangan nyawane. Sing sapa kelangan nyawane margo saka aku bakal nyelametake nyawane. Apa to untunge manawa wong duweni jagat iki kabeh nanging kelangan nyawane? Sing sapa isin mergo saka aku lan piwulangku putrane manungsa ya bakal lingsem mergo saka wong iku menawa rawuh kanthi kamulyane lan kamulyane Sang Rama serta malaikat suci. Satemene pituturku, ana wong ing antaramu kene kang ora bakal mati sadurunge ndeleng kraton Allah. Nuli Yesus ngasto Yohanan lan Yakobus minggah menyang gunung ndedonga.
Ing sajroning detungo, pasuryane katon sumunar, lan agemane katon putih mencorong. Dumadaan ono priyo loro imbal pangandika karo panjenengane, ya iku Nabi Musa lan Nabi Elia, kekarone ngatingal ngagem kamulyan. Paduka netepi kersanipun Allah. Panjenengane badhe seda ing Yerusalem. Bareng priya loro mau lagi padha arep mundur saka ing ngarsane, Petrus munjuk marang Gusti. Guru, kawula sami rumaos bekjo sanget wonten ing ngriki. Mugi kawula sami kepareng damel tarub tiga setunggal kagem paduka. Sajrone matur mangkono iku banjur ana mega teka ngayomi. Bareng padha kalimputan ing mega mau, para murid padha wedi. Ing mega kuno tumuli ana swara keprungu mangkene. Iki putraning sun kang sun pilih, padha estokno dawuhe. Paduka pirsani anak kula. Monggo, paduka pitulungi anak kula namung setunggal. Kula sampun nedha tulung dhateng para sekabat paduka supados nundung demit menika, nanging sami mboten saged. Hei jinis kang ora percaya lan kang keblinger, nganti pira lawase nggonku kudu tetunggalan karo kowe lan nyabari kowe. Kawanan mrene anakmu. Ini kok juga jadi resik, ngedapi-dapi. Mucal kawulo ndedonga, kados Nabi Yohanan mucal sekabatipun. Menawa kowe ndedonga munjuk omang kene, duh rama kawula wonten ing swarga. Asma paduka kasucikna. Kraton paduka rawuh, karso paduka kalampahana ing bumi kados dene ing swarga. Kawula kaparing ana rejeki ing saben dintenipun, saha dosa kawula kaapuntena kados dene kawula ngapunten tiyang ingkang kalepatan dhateng kawula. Sarta sampun katandukaken ing panggudha nanging kauwalna saking biawon. Podho nyenyuwuna temah bakal keparingan. Podho ngupaya temah bakal oleh. Podho totok-totoko temah bakal kawenganan. Amarga saben wong kang nyenyuwun bakal tampa, lan kang golek bakal oleh. Tuwin kang totok-totok iku bakal kawenganan. Sopo to panunggalanmu kang jeneng Bobo menawa dijaluki iwak anake bakal menehi ula kanggo ijole iwak. Utawa menawa njaluk endhog diwenehi kala jengking. Dadian kuwi senajan ala ngerti ing paweweh kang becik marang anakmu. Apa meneh ramamu kang ana ing swarga
mesti bakal maringi roh suci marang kang podo nyuwun. Mulane aku pitutur marang kowe, ojo podo sumulang ing bab uripmu, opo kang bakal kau pangan, lan ojo sumulang ing bab awakmu, opo kang bakal kau sandang. Amarga urip iku ajine ngungkuli pangan, lan badan iku ngungkuli sandang. Podo delengen manuk gagak iku. Podo ora nyebar lan ora nderep, uga ora duwe gudang utawa lumbung, ewa samono podo diparingi pangan dening Gusti Allah. Aji murak ngungkuli manuk-manuk iku. Sapa ta wonge kang marga saka sumlange bisa nyambung umure sak asta wae, dadi yen kang sepele dhewe wae kowe ora bisa, ya gene dene kowe nyumlangake kang liyane. Delengen kembang bakung iki kepriye anggone tuwuh? Padha ora ngantih lan nenun, ewa samono Raja Sulaiman sajrone kaluhurane agemane ora ngungkuli endahe kembang iku. Dadi menawa Gusti Allah ndandani suket ing ngororo kang dina iki ana esuke kaobong, iku dipenganggoni dening Gusti Allah kaya mangkono, luwih maneh kowe, he wong kang cupet ing pangandel. Wewai iman kawula, Gusti. Menawa kowe nduweni iman sewiji sawi wae, kowe bisa perintah marang wit anjir iki, rungkat to lan tuman cepo ing segara, lan mesti bakal manut perintahmu. Sandungan iku pancen kudu ana. Nanging bilai wong kang jalari tekane, luwih becik wong iku dikalungi watu panggilingan, banjur dicemplungake ing segoro, ketimbang jalari sandungan tumrap salah sijine wong kang ringkeh iki. Kratone Allah iku upamane kaya apa? Iku kaupamake wong kang dheder wiji sawi ing pakebonane, wiji iku banjur tukul lan dadi wit nganti manuk-manuk padha nusuh ing pang-pange. Aku orang mudeng sing dipanganti kaki. Ya kene kowe padha mangan lan ngombe awur karo juru pajak lan wong dosa. Wong waras iku ora butuhake dokter, mung wong sing lara. Tekaku ora ngundang wong sampurna supaya mratobat, nanging mung wong dosa. Monggo dipun lajengaken wonten sanesipun malih. Aja padha wedi he pepandan cilik, awit ramamu wis kepareng maringake kraton iku marang kowe. Barang darbekmu dolono kabeh, banjur dedono. Gawe dompet kang ora bisa rusak, simpenen raja beranamu ing swarga temah ora bakal kalong. Awit ora bakal ketekan maling, sarta ora bakal karusak dening renget. Amarga ing ngendi dununge bandamu ya ing kono dununge atimu. Ibu, sampean wis kawarasake. Delengan, delengan, dheweke waras. Wah, mujizat iki. Delengan, dheweke waras. Ayo delengan. Bu, puji Gusti. Bu. Sakit, pangeran jangkau panjenengan guru. Ana 6 dino kanggo nyambut gawe. Mula teko ing dino-dino iku. Nanging aja ing dino sabat. Hei para wong lamis, apa panunggalanmu padha ora nguculi sapi lan kuldine saka kandang kagiring ngombe ing dino sabat? Apa maneh wong wadon iki kang tedhak turune Romo Abraham? Wis 18 taun lawase kabelenggu dening iblis. Apa ora patut diuculi belenggune ing dina sabat?
guru ingkang utami. Menopo ingkang kedah kula lampahi supados angsal gesang langgeng? Ya kene kowe ngarani aku utama. Ora ono wong kang utama mung Gusti Allah piyambak. Kowe rak nyumurupi pepakon sira aja laku jina, aja memateni, aja nyenyolong, aja ngucapake paseksigoro. Ngajen ono Bapa Biyungira. Menika sedaya sampun kula lampahi wiwit ane mila. Isih ono siji kang kudu kok lakoni. Dolen kabeh barang darbekmu, sadekahno marang wong-wong miskin, temah kowe bakal sugih bondo ing swarga. Nuli mreneo melu aku. Wow, rat, kula dagang, sugih pisan. Ibu angele wong sugih bisane mlebu ing kratone ngalah. Luwih gampang unta mlebu ing bolonganing dom katimbang karo wong sugih bisane mlebu ing kratone ngalah. Lajeng sinten ingkang saged wilujeng? Apa kang mukal tumraping manungsa iku ora mukal tumraping Allah. Sayektosipun ing pundi kratonipun alam nika? Kratoning Allah iku ora rawuh sacara kasat mata kaya mangkono. Ora ana wong celathu, delengen. Ana ing kono utawa ana ing kene. Awit kratoning Allah iku ana ing kowe. Bakal tumeka wektune kowe padha kepengin ndeleng salah sawijining dinane putrane manungsa. Nanging ora bakal bisa ndeleng. Kaya dene kilat gumebyar madangi langit sisih kono lan sisih kene, mengkono uga rawuhe dinane putrane manungsa. Nanging panjenengane kudu nandang sangsara akeh dhisik lan katampik dening jinis iki. Luwih gampang sirnane langit lan bumi katimbang karo bataling titik siji kang ana ing angger-anggeri toret. Awit pituturku marang kowe, akeh nabi lan ratu padha kepengin nyumurupi kang kok deleng nanging ora kelakon, serta kepengin ngrungu kang kok rungu nanging ora kelakon. Kawula kedah nglampahi menapa? Kang katulis ing kitab suci kok ngerteni kepiye? Tresno marang pangeran Allahmu kelawan gumolonging atimu, nyawamu, iyo kekuatanmu lan budimu. Sarto marang pepadamu kaya awakmu dhewe. Bener. Lakonono temah kowe bakal urip. Lajeng sinten sesami kula menika? Dudu prajurit-prajurit iku. Apa Sang Nata Agung? Ana wong lumaku anjuk saka Yerusalem menyang Yeriko. Kadadeyan wong mau kabegal, diblejeti lan dipiloro nuli ditinggal setengah mati. Lah ana imam lewat ing kono. Bareng meruwi wong mau banjur nyingkir. Mangkono uga wong Lewi kang pinuji liwat ing kono, ndeleng sedhela banjur nyingkir uga. Nuli ana wong Samaria kang lagi lelungan uga liwat ing kono, bareng meruwi wong mau banjur ternyuh atine saka welase. Wong mau banjur diparani, tatu-tatune diperban nuli dikopoh lengolan anggur, banjur ditunggangake ing kuldine, digawa menyang ing panginepan sarta dirukti. Esuke kang duwe panginepan diwene duit 2 dinar sarta diweling supaya mula soro. Dene menawa ragate luwih gedhe, bakal kaganti lunas sak balene wong iku. Lah panemumu, saka wong telu iku endi sing dadi pepadane wong kang kabegal mau? Tiang engkang ulas dateng piyambakipun. Mula nglakonana mangkono uga. Cek ben bocah-bocah padha marani aku, aja kok penggak. Sebab wong-wong kang kaya mangkono iku kang duweni kratoning Allah. Satemene pituturku sing sapa anggone nampani kratoning Allah ora kaya bocah cilik iki, ora bakal lumebu ing kono. Sing sapa nampani bocah cilik iki atas saka jenengku, iku nampani aku. Lan kang nampani aku iku nampani panjenengane kang ngutus aku. Sing kepengin dadi gedhe dadi batur. Panjenengani Yesus saka Nazaret rawuh. Yesus.
Yesus. Kedai pun Daud. Nyuwun kawelasan. Karepmu kowe dak kapake. Kawula seketan ning ngale-male. Delengo. Kumandelmu wis mitulungi kowe. Aku bisa ndeleng. Aku bisa ndeleng maneh. Aku bisa ndeleng. Ing sajroning Yesus tindakan menyang Yerusalem, akeh para wong golongan kang manggi panjenengane ing ngendi-endi panggonan. Wong akeh padha nyuwun supaya katedhake dalane karahayon, sarta padha nyuwun kawulang luwih akeh bab kratoning Allah. Gusti, paduka welasi kawula, priyayi iki nyata-nyata nabi. Inggih Gusti, paringo pangluaran. Pinujiyo asmane. Kawula sami katon tuna imargi ning kalersan Gusti. Wong akeh padha wiwit nampani Yesus jumeneng Gusti lan gurune. Ing Yeriko ana juru mupu beya kang aran Sakius kang endhek dedheke. Dheweke kepingin banget weruh Yesus, mula banjur menek wit. Iku rak juru mupu beya. Enggal mudhuna Sakius. Awit dina iki aku arep leren ing omahmu. Ing griya kula. Lho, kok kersa lerep ana ing omahe wong dosa? Lan maneh kok kenal Sakius? Rungono. Setengah bandaku tak jakatake kanggo wong miskin. Dene menawa ana kang tak peres, bakal tak balekake. Tikel pengpat. Orang ngandel aku. Kok ono jurumu ku beo balekake beane? Mokal iku. Yo to? Ing dina iki omah iki ketekan karahayon. Awit wong iki uga tedhake Rama Abraham. Dene putrane manungsa iku rawuhe perlu goleki lan mitulungi rahayu kang katriwa. Rungokno. Kita arep budhal menyang Yerusalem. Ing kono kabeh kang katulis dening para nabi bab putrane manungsa iku bakal kayak tenan. Panjenengane dipasrahake marang wong-wong kafir. Bakal dipoyoki, disio-sio lan digawe pangewan-ewan. Sarto dipecuti lan disedani. Nanging ing telung dinani bakal wungu maneh. Sanadyan panjenengane mirsa yen bakal disedani krana dosane manungsa, akeh wong kang padha giyak-giyak sukarna memuji Gusti Allah kanthi swara-swara. Ing dina rawuhe kanthi nekseni yen panjenengane iku jumeneng rajane. Panjenengan kadhawono supados anteng. Rungokno, menawa nganti wong-wong iku padha meneng, watu-watu iku kang bakal padha nguwuh-uwuh. Assalamualaikum, dinten kang ana panjenengane. Ini
Bareng tindake saya cedhak Yerusalem, trenyuh penggalihe mirsani kutha iku. Panjenengane banjur muwun sarta ngendika. Ibu becik isa umpama ing dina iku kuwi padha nyumurupi. Dalane tentrem rahayu imantene kuwi padha ora nyumurupi iku. Bakal tumeka wektune nalika mungsuhmu padha ngedheki kowe ing sak kiwa tengenmu sarta ngepung lan ngesuk kowe ing ngendi-endi. Lan ing sak jroning tembok-tembokmu kowe bakal katumpes. Kowe lan anak-anakmu sarta mungsuhmu ora bakal ninggal watu siji wae tumumpang ing watu liyane. Awit kowe ora nyumurupi wektu anggone Gusti Allah nuweni kowe. Padaleman suci ing Yerusalem minangka dalem pamujan wus malih dadi pasar kanggo dagang. Tantangan tuwuh ndodro saka antaraning para panggedhene kaum politik lan agama. Awit wong akeh padha nekseni yen Yesus iku ratu. Aku sumurupian wong akeh padha ngagungake panjenengane kaya ratu. Ratu? Ratune wong-wong kere, sundelan maling. Kita wis ndeleng sadurunge wong-wong iku teko padha gawe akon-akon, banjur lunga lan lalekake. Aja merem pripatmu, delengen. Pandere rasa tambah saben dinane. Lan wong-wong padha kae ra. Pikiran wong iku kanggep ratu. Mula daelingake. Aja nganti wong iki gawe kisruh yen ora kowe tak tangkep. Bisa uga dheweke bener. Saiki wektune kita ngadepi wong iku. Para pandereke Yesus saka bangsa Yahudi saya mundhak akeh. Kaya dene undake para wong kang kawlehake dene Yesus saka golongan Farisi lan ahli Toret. Mangkono uga undake wong-wong kang mungsuhi panjenengane. Ing sajroning padaleman suci, Yesus mirsani mbok rondo kang miskin banget, lagi misung-sungake duit recehan rong igar. Apa ora bisa ditambah? Pitutur kuwi kowe. Rondo miskin iku misung-sungake luwih akeh ketimbang wong liyane kabeh. Awit wong-wong liyane misung-sungake saka kaluwiane. Nanging rondo miskin iki misung-sungake malah saka kakurangane, ya iku sauripe kabeh. Kandakno, kanthi panguwasa saka ndi anggon nintakake kabeh iki. Lan sapa kang maringi? Wangsulana dhisik pitakonku. Kandakno pambaptise Nabi Yohanan iku saka Allah apa saka manungsa? Apa jawab kita? Yen kita kondo saka Allah, dheweke bakal kondo. Yen ngono, yo kene kowe ora percaya. Yen kita njawab saka manungsa wong akeh bakal mbenturi watu marang kita. Amarga padha yakin yen Yohanan iku nabi. Kawula sami boten sumberep saking pundi. Yen mangkono aku iya ora bakal ngandani kowe panguwasaku iku saka ngendi. Kacarita ana wong kang gawe pakebonan anggur, nuli nyewakake marang wong-wong tani, banjur ninggalake omah sawetara mangsa. Bareng tekan titi mangsane panen, banjur kongkonan baturi siji marang wong-wong tani,
jupuk hasil panen kang dadi pandumane. Nanging wong-wong tani iku ngebuki bature dikon baling lentung. Mula banjur kongkonan batur liyane. Nanging batur iku uga digebuki sarta diwirang-wirangake lan dikon baling lentung. Wong iku banjur kongkonan maneh batur kang katelu, nanging uga ditatoni terus diuncalake metu saka kebon. Kang duwe kebon iku ngudoroso, apa kang kudu tak tindakake? Aku arep kongkonan anakku kang kinasih. Mesthi bakal dieringi. Nanging bareng wong-wong tani iku meruwi tekane, banjur padha rembukan. Iki ahli warise. Ayo dipateni cek ben warisane tiba ing kita. Dipun lajengaken. Anake diuncalake saka kebon, banjur dipateni. Terus kang duwe kebon arep matrapi apa marang wong-wong mau? Dheweke bakal teko lan numpes wong-wong mau dene kebon anggure disewakke wong liya. Banjur apa tegese nasiki? Watu kang tinampik dening para juru gawe omahiku wis balik dadi watu pojokan kang aji banget. Sing sapa tiba ing watu iku bakal ajur mumur. Lan uga sing sapa ketiban watu iku iya bakal ajur dadi lebu. Guru, kula mangertos yen pangandika lan piwulang panjenengan leres. Kula mangertos panjenengan boten patos pangalembananing tiang, nanging panjenengan mucal kayektosan pangandikanipun Allah. Lajeng menawi kawula sami saos paos dateng Sang Nata Agung menika kepareng menapa mboten? Satos-satos Gusti, piyambakipun nyengkolang panjenengan. Aku tuduhana duit dinar. Gambar lan tulisane sapa ing duit iki? Sang Nata Agung. Yen mangkono aturna marang Sang Nata Agung kang dadi kagungane Sang Nata. Lan marang Gusti Allah kang dadi kagungane Gusti Allah. Ayo, aduh apa-apa kowe. Bareng wis cedhak dinane riyaya roti tanpa ragi kang kasebut Paskah iku. Yesus banjur ngutus Petrus lan Yohanan nyawisake bujana Paskah. Aku wis kepengin banget mangan Paskah iki bareng karo kowe kabeh sadurunge aku sangsara. Pituturku ing kowe, aku ora bakal mangan iki maneh nganti tumeka kayektenane ana ing kratone Allah. Pinuji asma Paduka Duh Pangeran Allah Gustining sarwa dumados. Ingkang ngedalaken anggur saking witipun. Tanpa nono lan edumen, pitutur kuing kue aku ora bakal ngombe pamentuning wit anggur maneh nganti kratoning Allah rawuh. Pinujio asmo Paduka Duh Pangeran Allah, Gustining sarwa dumados, ingkang ngedalaken roti saking bumi. Iki badanku kang kaparingake margo saka kuwe. Iki tindakno minangka pangeling-eling marang aku. Tuwung iki perjanjian anyar kang karono getihku, kang kawutahake margo saka kuwi. Nanging, lah tangane wong kang ngulungake aku, nunggal karo aku ing meja kene. Putrane manungsa pancen kudu kaulungake, sedo miturut pepestening Allah, nanging bilai wong kang jalari anggone kaulungake. Ora bisa. Moka. Sinten ingkang lampah cidro menika Gusti?
kang dhuwur dhewe ing antaramu. Iku dadi kang anom dhewe. Lan kang dadi panuntun dadi kang lateni. Amarga sapa to kang luwih gedhe, kang linggih mangan apa kang lateni? Rak kang linggih mangan. Nanging aku iki ana ing tengah-tengahmu kaya dene kang lateni. Kowe kabeh padha urip bebarengan karo aku ing sakjroning aku kena kudu rencana. Mula aku kepareng maringake kraton marang kowe, kaya dene ramaku wis kepareng maringake kraton marang aku. Kowe bakal padha mangan lan ngombe tunggal samejo karo aku ana ing kratonku. Lan kowe bakal padha lungguh merintah 12 taler Israel. Lajeng boten wonten ingkang lampah citra. Simon, Simon sumurupa, iblis adreng anggone nyoba kowe kabeh kanggo misahke kang becik saka kang ala, kaya dene wong tani napeni gandum kapisahke saka dedak. Nanging kowe wis ndak dongaake supaya percayamu ora ilang. Lan kowe menawa mratobat para sedulurmu santosakno. Gusti, kawula rilo dipun kunjoro kliyan paduka lan sinaoso pecah pisan. Pitutur kowe Petrus, ing dina iki bakal ora ana jago kluruk sadurunge kowe nyilaki aku rambah kaping telu. Nalika kowe padha kautus kaira ora nggawa apa-apa, apa kekurangan? Mboten, mboten babar pisan. Nanging saiki sing sapa duwe dompet utawa kantong kagawa, lan kang ora duwe pedhang ngedolo jubahe kanggo tuku. Pitutur kowe ing kowe wis tinulis ing kitab suci panjenengane kapetung wong duraka, lan kang katulis tumraping aku iku lagi kelakon. Lah, menika wonten pedhang kalih, Gusti. Wis to cukup. Para pangarping imam lan ahli turet padha golek dalan anggone bisa nyidani panjenengane. Yudas kang peparap Iskariot, panunggalane sakabat 13 banjur karasuk ing iblis. Yudas nuli lunga nemoni pangarping imam arep ngulungake Yesus. Dene Yesus nyilar Yerusalem lan tindak menyang Gunung Zaitun perlu ndedonga. Ndedonga supaya kowe aja tumiba ing panggodha. Yudas Iskariot ngedol Yesus kanthi rega 30 sekel seluka. Yesus mirsa yen titi mangsa anggone sida minangka tebusan tumrap dosane wong akeh wis saya cedhak. Nuli Yesus ndedonga. Romo, menawi paduka marengaken, mugi tuwung menika kapundhuta saking kawula. Nanging sampun pikajeng kawula, namung kersa paduka ingkang kalampahana. Banjur dikatingali malaikat saka ing swarga nyantosake panjenengane. Riwene nganti kaya tetes sing getih kang padha tumiba ing lemah. Ya kene kowe padha turu. Tangio. Padha ndedonga supaya aja tumiba ing panggodha. Ya.
Yudas. Apa serono nucup mangkene anggonmu ngulungake putrane manungso? Gusti, ngapa pareng kula pedang? Ayo cekelan wong iki. Wis to cukup. Mujizat. Apa aku kok anggap begal dene kowe padha teko nggawa pedang lan pentung? Saben dina aku ana ing pedalaman suci kowe ora padha nyekel aku. Pancen saiki wektumu tumindak. Awit panguasaning pepeteng nguasani kowe. Cekelen wong iki. Kanan sing bener. Yesus kabekto menyang plataran dicecenges para prajurit kaya dene patrape nyenyenges marang rajane wong Yahudi kagawe pangewan-ewan. Iki jubah kemane sang ratu? Hah. Gandano, opo kang bakal kelakon? Opo kowe arep nyelametake aku kabeh kang minulya? Arep nyelametake? Wong iki iyo sing bebarengan karo Yesus? Aku babar pisan ora kenal wong iku. Aku merui dheweke bebarengan. Poro abdi ingkang asor. Kados pundi prayoginipun matur panghormat. Kowe ra yo panunggalane to? Ora, dudu aku. Tenang, wong iku pancen panunggalane Yesus, lan uga dheweke iku wong Galileo. Aku ora ngerti karepmu, apa sing kok omongake iku? Yesus banjur minggir mirsani Petrus. Petrus nuli kelingan pangandikane Yesus marang dheweke. Sadurunge jago kluru ing dina iki, kowe wis nyelai aku kaping telu. Gusti, kawula nyuwun, mugi paduka kersa ndoaken sih paling mirmo paduka dhateng kawula. Nyondongi sih rahmat paduka ingkang mekaten agengipun. Paduka ingkang ngapunten durakaning para leluhur kawula, ingkang balela nglawan dawuh pangandika paduka. Paduka paring duka. Ewo semanten paduka mboten negaken sami katumpes. Awit krono katresnan paduka lan krono prajanji sarto kastian paduka piyambak, paduka milujengaken para leluhur kawula. Sopo kang bugi kowe bedheken ramalan? Sopo kang bakal kebuki kowe maneh? Cukup. Lereni, kawanan ngadep pradatan ing agomo. Ayo tangi. Poro pradatan ing agomo, podo sapa temon,
perlu ngajuake pitakonan marang Yesus. Jawab, apa kowe iku Sang Kristus? Senadyan aku ngandani, kowe bakal podo orang ngandel. Lan saumpama aku pitakon kowe iya bakal podo orang mangsuli. Nanging wiwit saiki putrane manungsa wis lenggah ana ing satengening Allah Kang Maha Kuwasa. Yen mangkono kowe iku putraning Allah, kowe dhewe ngandhakake. Sopo kang mene dhewe wenang ngomong mangkono iku? Kita wis padha krungu dhewe saka pengucape. Kita ladekake marang Sang Pilatus. Yo, ayo kita go. Maju. Wong kabeh banjur padha mbekta Yesus ngadhep marang Pilatus, salah sijining panggedhe ing negara Rum kang paling kejem, kang wis nyalepake wong ewon cacahe. Apa perlumu mrene? Esuk-esuk mengkene, kula sami nyepeng tiyang menika awit nasaraken tiyang kathah. Piyambakipun damel kisru ing padha lemah suci. Kau kok menapa tiyang menika? Mari ngono apa hukuman? Tumraping aku, wong iki ora tinemu kaluputane. Kula sami manggihaken kalepatanipun. Menging rakyat ngaturaken paos dateng Sang Noto Agung, ngakenaken Sang Kristus Ratu. Ratu? Panjenengan ratu nipun tiang Yahudi? Panjenengan sampun mastani. Piyambakipun miwiti ing Galileo, lasa menika dumugi ing ngriki. Ing Galileo? Apa priyayi iki saka Galileo? Yen mangkono, cek ben Prabu Herodes kang ngurus. Panjenengane isih ana ing Yerusalem to? Aturno Sang Herodes. Kowe iku sapa sejatine? Sapa kang kok sebut muridmu iku? Katuturake dening wong akeh, yen kowe kerep nindakake mujizat. Coba gawe mujizat saiki. Sang Prabu, piyambakipun menika nasaraken tiyang kathah. Pangakenipun piyambakipun menika ratu. Wong iki ratu? Engkang minulya. Kepukono. Balik no marang Pilatus. Iki wewengkone. Thank you.
Riayi iki orang lakoni kang patut kau hukum mati. Mula mung bakal dak ajar, banjur dak luari. Panjenengan wajib luari tiang setunggal. Ing dinten riyadin menika. Kaluarono, Barabas. Inggih. Barabas. Lan kasirnakno tiang punika. Inggih. Kaluarono Barabas. Kue, baju tono. Wong akeh terus bengok-bengok kanthi soro desek supaya Yesus kasalipo. Temah Pilatus mutusake hukuman mati tumrap Yesus. Nuruti panjaluke wong akeh. Dheweke ngluwari Barabas kang kakunjuro krana gawe rerusuh lan raja pati sarta ngulungake Yesus marang wong-wong mau supaya kasalip. Simon saking kiri deh. Genteni dewe. Rantasi tali ini. Oe, pikulan. Ayo melaku. Anak-anak ewadon Yerusalem, ojo nangisi aku. Tangisono awakmu dhewe lan anak-anakmu iku. Sebab menawa kaya mangkene iki panggawene wong marang kayu kang urip, saya maneh kang garing bakal dikapakake. Pangeran, mitulungi panjenengan. Aku lho dongaaken panjenengan. Ayo maju. Kene di sini. Ayo maju, maju. Terus, terus, cepat, cepat. Saiki kowe. Terus, ayo maju. Maju. Ayo maju. Ayo. Hai kowe. Saiki maju.
Kaapunten no tiang-tiang menika Rama. Awit boten mangertos pantamelipun. Wong liya dislametake. Cek ben saiki nyelametake awake dhewe. Yo. Slametno awakmu dhewe yen pancen kowe Sang Kristus. Endi mujizatmu? Ayo tokno. Yo. Kuduno saka salib iku. Yesus kasalib ing antarané durjana loro, nganepi nubuat kaya kang wis kaweca déning para nabi ing atusan taun sadurunge kelakon. Iki jubah elok, ora sak baene. Kene cepet, aja disuwe. Aku dhewe usul. Ayo kita undi wae. Bejok kowe menang. Arep kok apake jubahku. Ing sanduri mustakane ana tulisan kang unine mangkene. Iki ratune wong Yahudi. Selamat no awakmu yen kowe nyoto ratune wong Yahudi. Kowe ra Sang Kristus to. Slametno awakmu dhewe lan aku. Apa kowe ora wedi marang Allah? Panjenengane nampa paukuman kang padha karo kowe. Mongko ora kagungan salah. Menawi rawuh ing kraton Paduka. Kae ngetono kawula. Duh Yesus. Aku prajanji. Dina iki uga kowe bakal bebarengan karo aku ing Pirdus. Wektu iku ayah awan lan pagawa nglimputi satalah kabeh 3 jam suwene nganti jam 3 sore. Baing padalman suci suwe ing tengah dadi loro.
Ingaso Paduka. Kawula pasrahaken. Nyawa kawula. Bareng panggedhining prajurit nyumurupi lelakon iku, tumuli ngluhurake Gusti Allah, pangucape pinujio asmane Allah. Nyoto yen wong iki tanpa kaluputan. Yusuf saka Arimatea, warganing Pradoto Agung wong kang becik lan mursid, kang ora melu nyarujuki tumindake Pradoto oleh idin saka Pilatus kanggo nyarekake layone Yesus ing kubur sadurunge dina pacawisan kang diwiwiti wayah surup. Nuwun sewu, kula sami nderek ngentapaken layenipun Gusti. Oh, mboten dados menapa. Sumangga, dinten sahabat sampun celak. Ing dina Minggu wayah esuk umun-umun, wong-wong wadon mau padha menyang pasarian nggawa anggi-anggi kang wis kacawisake. Wong-wong mau padha mranguli watu tutupe pasarian wis kaglimpangake. Bareng padha lumebu, layone Gusti Yesus wis ora ana. Yo kene kowe padha goleki kang gesang ana ing antarané kang mati. Panjenengane ora ana ing kene, wis wungu. Elinga marang apa kang wis kapangandikake marang kowe kabeh nalika isih ana ing tanah Galileo. Putraning manungsa bakal kaulungake marang wong-wong dosa, kasalib sarta wungu maneh ing telung dinane. Layone Gusti kita ilang. Apa? Layone Gusti ilang? Malaikat loro nyedaki mencorong kaya srengenge lan ngendika, "Yo kene kowe golek ikang gesang ing antarané kang mati. Tenan." Prajaya. Prajaya. Aku kabeh meruhi. Lunga nyatakno dhewe. Pasaryane kotong, Gusti wis miyos. Petrus, ngandelo.
Yesus ngetinggal marang sakabate luru. Para sakabat mau nuli bali manggi sakabat liyane kanthi sukorno. Nyoto, Gusti wis wungu lan ngetinggal marang para sekabat. Aku kabeh pangling karo panjenengane. Uga waktu ing dalan nalika Gusti nyuwil-nyuwil roti, aku wiwit ilmu. Maus, kok aneh panjenengane tindak menyang kono? Tentrem rahayu ing kowe kabeh. Yo kini atimu melang-melang. Apa sebabe kowe mangu-mangu? Gelengen, tanganku lan sikilku. Ruwono yen iki aku dewi. Grayangono lan kui bakal sumurup. Awit memedi iku ora duwe daging lan balung kaya kangkok deling ing aku. Iki pituturku sing dak kandhakake nalika aku isih nunggal karo kowe kabeh. Kabeh kang katulisan tumraping aku ana ing Toret lan kitabe para nabi sarta Mazmur iku kudu kayektenan. Iki kang katulisan. Sang Kristus pinesti nandang sangsara lan wungu saka sedo ing telung dinane. Lan atas asmane, pawarto Bapa meratobat lan pangapuran ing dosa kudu kaundangake marang sakabehing bangsa kawiwitan ing Yerusalem. Kowe kabeh kang dadi seksine, lan kowe bakal padha tak kirimi apa kang kajanjake dening ramaku. Nanging entenono ing Yerusalem, nganti kasekten kang saka ngaluhur kaparingake ing kowe kabeh. Pangeran berkahi lan ngrekso kowe kabeh. Sakabehing panguwasa ing swarga lan ing bumi wis kaparingake marang aku. Mula padha lunga, sakabehing bangsa padha dadekno siswaku lan padha baptisen ing asmane Sang Rama, Sang Putra lan Sang Roh Suci. Apa dene padha wulangen, apa kang wis dak dawuhake marang kowe kabeh? Tah aku tansah nunggal karo kowe nganti tumeka ing wekasaning jaman. Amin. Ana ing kitab suci Allah ngendika yen Almasih bakal rawuh pinangka juru slameting donya. Lelakon uripe Isa bukti yen panjenengane iku salah sawijining wong kang diwartakake para nabi. Nabi Yesaya menehi weruh menawa ana kenya kang bakal ngandhut lan nglairake jabang bayi. Pirang-pirang abad sakwise Isa lahir, mujudake apa sing wis diramalke sadurunge. Kitab suci nyatakake menawa sing dilairke kanthi suci iku bakal kasebut putraning Allah. Iku tegese Isa bakal kasebut putra Allah ing sajroning pangerten rohani. Kita kabeh nyekseni kasunyatan iki liwat lelakon uripe Isa. Isa nyarasake wong loro, ngapurani sak kabehing dosa, lan janjekake sawijining panggonan ana ing kraton dalem Allah kang langgeng. Isa nyerahake ragane pinangka panebuse dosa lan wungu saka sedo. Kabeh mau wis jumbuh karo rencanane Allah. Isa ngandika, sapa wae ora bakal ana sing iso njupuk uripku saka aku. Aku menehake miturut karepku dhewe. Lelakon uripe Isa ora mung genepi tulisane para nabi, nanging uga neguhake yen firman Allah iku suci. Para nabi nyatakake, firman dalem Gusti iku sampurno, firman panjenengane langgeng duh Gusti. Isa dhewe ngendika, langit lan bumi bakal sirna, nanging sing tak ucapake ora bakal sirna. Isa rawuh saperlu maringi urip kang kaluberan, nanging nalika manungsa orang gugu kersane Allah ing Taman Eden, iku ateges manungsa milih dalane dhewe, lan tumindake iku misahake manungsa karo sing nitahake. Miturut kitab suci, kabeh manungsa wis tumindak dosa, lan opahe dosa yaiku pati.
yaiku mati kanthi cara rohani ateges pisah saka Allah saklawase. Nanging kaya dene Allah nyediakake wedhus lanang kanggo ganti anake Abraham, semono uga panjenengane ngirim Isa Sang Almasih sedo kanggo kita. Urip sedo lan wungune mulihake hubungane antarane Allah karo sakabehe manungsa kang percaya marang panjenengane. Saiki sapa wae sing nderek Isa ora mung diapura dosane, nanging uga kaslametake saka hukuman Allah kang langgeng. Kabeh manungsa kajamin mlebu swarga lan manggon karo panjenengane saklawase. Ya urip iki sarta bebase manungsa saka kesalahan lan dosa kang ditawakake Isa marang sakabehe wong saiki uga. Tawaran iki ora ateges nganut sawijining agama, nanging milih lan percaya marang Isa sing ngendika, "Aku ngadeg ing ngarep lawang lan ndodhok, yen ana wong sing krungu swaraku banjur mbukakake, aku arep mlebu lan nemoni dheweke." Iku tegese balik marang Allah lan percaya yen Isa bakal lumebu ing sajroning urip kita, ngapurani dosa-dosa lan dadekake kita pribadi kang dikersakake. Kanggo mangerteni Isa ora mung cukup nganggo akal utawa emosi. Kita nampa Isa ada dasar kasih kurnia liwat pangandel lan kekarepan. Nalika manungsa sumadyo dadi pendereke Isa Almasih, mula kabeh banjur iso matur marang panjenengane sarana donga sing sederhana. Saiki mungkin para sedulur wis sumadyo miwiti urip ing ngarsane Allah. Yen pancen mengkono, tirokno donga iki ing sajroning atimu. Gusti, kawula mbetahaken panjenengan. Matur nuwun panjenengan sampun kersa seda ing kayu salib kangge nebus dosa-dosa kawula. Kawula ngaken lan maratobat saking dosa-dosa kawula. Kanthi saklebeting manah, kawula nampi panjenengan dados juru slamet lan Gusti kawula. Matur nuwun panjenengan sampun kersa ngapunten dosa-dosa kawula lan maringi gesang langgeng. Dadosna kawula pribadi miturut kersa panjenengan. Nalika kawula dados penderek panjenengan. Amin. Isa ngendika marang pendereke, "Domba-dombaku ngrungokake swaraku, aku ngenal sakabehe lan sakabehe melu aku." Kanggo urip kang kaluberan kaya sing dijanjekake Isa, mula saben dina para pendereke matur marang Allah sarana donga lan maca firmane. Kabeh padha nyritakake bab Allah marang wong liya, banjur dadi sedulur ambek kabeh wong kang ngasihi lan nderek panjenengane. Tansah elinga tumrap janjine kang endah. Marang aku wis diparingake sakabeng kuwasa ing swarga lan bumi. Ngertiyo, aku tansah nunggil karo kowe kabeh nganti tumekaning akhir jaman.